Baik, bulekmu ya, kacamataan. Mboten. Mboten. Ibuke sampean teko mboten ibuke sampean? Teko. Endi, endi ibuke sampean? Endi? Ilang wes biar. Sama nomae endi? Endi sing endi sing endi ibuke? Sing endi? Kudunge piye kudunge? Kudung itu lho. Kudung abang kae? Mboten, itu. Sing pundi? Kudung coklat kae? Nggih. Oh, kae. Eh, biyen sama nyidam apa biyen? Nyidam bal ya paling pas waya hamil. Enyo tak paringi iki. Seketewu. Wis ngono tok. Matur suwun, Lek. Ya, Jong, ya, nggih, ngaji sing pinter nggih. Heeh, nggih. Pun lenggah wes nalungguh. Abaleni tak baleni. Mangan mawon niku digengken sing disenengi. Sing penting ojo berlebihan. Lho, rabi niku ya dikongkon milih sing disenengi kok. Fangkihu ma tabalakum minan nisa. Rabi yo wong sing mbok senengi, he wong lanang-lanang. Rabi yo sapa wong wedok sing mbok senengi. Ngono. Lah wong lanang iki senengane ra padha. Ana wong lanang iki senengane wong wedok lemu. Enek ngono ku. Dadi nek ketok wong wedok lemu ku ayem. Aku nek ketok bulikmu njebablah nang gone amben. Ayem matiku bulikmu ketok mundung-mundung. Goncekno iso mobat mabit kocek kabeh. Senengane wong wedok lemu. Mulane Gusti Allah yang gawe wong wedok lemu-lemu rondo akeh niku stok. Jagani wong lanang sing senengane wong wedok lemu. Enek wong lanang sing senengane wong wedok cilik. Jerene wong wedok nek cilik iku lucu kena diketeki. Iso mumbul-mumbul pletik-pletik. Mulane Gusti Allah nggih wong wedok cilik-cilik ya rondo akeh. Ya niku ya stok niku. Jagani wong lanang sing senengane wong wedok cilik. Wis to apa wae? Kapan disenengi dibangun karo Gusti Allah. Nah, kadang sedulur PSHT ya harus mencintai organisasi, mencintai kelompok, mencintai organisasi itu artinya apa? Menjaga kredibilitas dan nama baik organisasi. Jangan malah mencoreng nama baik organisasi. Maksudnya ngono. Lek enek maaf, enek kadang sedulure mendem ditegur dielengno, ini bukan ajaran PSHT. Teratai. Nek ono sing senengane tawuran, ini bukan ajaran PSHT. Kudu dielengno, ini namanya mencintai organisasi, menjaga nama baik organisasi, jangan malah ngotori kesucian organisasi. Makanya kalau seneng alhamdulillah PSHT rayon Karang Malang syukuran temu kadang didamel pengajian aman kondusif membina mental ya ini yang diharapkan oleh pendiri PSHT Teratai yang diharapkan ya seperti ini makanya persaudaraan dan kesetiaan hati. Jajal lumpamane ngeten iki digawe acara sing berbau maksiat, mesti malah tawuran, enggak karo-karuan ki napa nggih. Wis ngene iki sing bener wis cocok pengajian ya ngono. Cocok. Yo kiai-kiai ku ben laris ngono lho maksudnya. Terus lek enten majelis sholawat, majelis pengajian, delek bantu pengamanan. Suweneng alhamdulillah kula ten pundi-pundi, kadang-kadang PSHT lek enten pengajian nggih derek bantu pengamanane. Nyenen nak critani, kula niku lek pas keluyuran tekan Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, ten mriku niku subhanallah. Banyak organisasi-organisasi, perguruan-perguruan niku guyub, rukun, kompak. Wapi ngoten ngene pengajian ngoten iki dados siji rokok genten ngemot iso guyon tampil bareng malah kolaborasi wasik lha nek kene kolaborasine tukaran kok cemen biasanya sing sek
ajar-ajar ngoten niku lho. Eh, kowe nek pendekar tenanan, ora seneng tawuran. Ora kakehan polah. Nek wis pendekar tenanan, kaya manuk iki. Manuke kapan mabure wis dhuwur. Ngeloyop tenang. Kedua sayapnya sama sekali enggak digerakkan. Itu burung kalau terbangnya udah tinggi. Sayapnya sama sekali enggak digerakkan. Set. Tapi manuk lek mabure sik ndek polae ra karon. Wong belajar silat yo ngono. Kalau memang wis pendekar temenanan, ora pletak-pletik, ora pleta-plete, tenang ngono dikroyok wong 10 iki. Ales iki tok ngene iki glondong kabeh wong 10. Tapi nek lagi belajar sak jurus rong jurus, masyaallah. Pletik-pletik, pletik-pletik, pleta-plete, njaluk duit nang ibuke nang ora dikei, ibuke dijurus. Pancene lagi belajar. Mulane niki pentinge dandani ati. Lah terus. Pekerjaan apapun lakukan dengan cinta. Hubungan suami istri itu kalau didasari cinta, rasanya dahsyat, men. Tapi kalau cinta hambar. Ngapunten nggih, untuk kekuatan cinta wong saiki karo wong biyen kalah. Wong biyen iki cintane dahsyat-dahsyat. Mulane bojo zaman biyen iki krasa. Bojo zaman saiki iki modele rapate kena dirasakno. Bapak-bapak yang ngrasakno. Wong wedok ge biyen iki yo ambune tengik-tengik, penguk-penguk, tapi krasa ngono modele. Wong wedok saiki iki ayu-ayu, ambune sedep-sedep, wangi-wangi, tapi sepo modele. Embo diomongi tenan-tenan kok. Nggih. Loh, wis krasa nek sepo mulane lekek-lekek. Ya Allah. Masya Allah. Bu. Bu. Jenengan kerja, kalau yang dipikir hanya hak dan kewajiban, mohon maaf. Kewajibanku kerja, hakku dapat duit. Kewajibanku kerja, hakku dapat bayaran. Wong kerja sing dipikir mek hak dan kewajiban, hak dan kewajiban, hak dan kewajiban. Ngono. Pokok kewajibanku kerja, hakku dapat gaji. Kewajibanku kerja, hakku dapat bayaran. Ngono. Apa bedanya kita dengan maaf pelacur? Apa bedanya? Gak ada sentuhan-sentuhan cinta sama sekali. Apa bedanya? Maaf-maaf. Apa bedanya? Makanya kiai-kiai sepuh mbiyen. Niku santri-santrine iso hebat-hebat dadi wong kabeh, ora ana sing dadi cempe, pedet ngono ora. Hebat-hebat sukses-sukses. Padahal neh mulang niku sederhana. Nah, terus kiai biyen niku mboten enten sing gadah titel sarjana macam-macam mboten wonten. Kok sukses? Santri-santrine, murid-murite ilmune kok manfaat, kok barokah? Karena mengajarnya tidak hanya pakai lesan, tapi pakai hati. Mulangi ora mik gawe cangkem, tapi gawe hati dengan sentuhan-sentuhan cinta. Mulane manfaat. Karena mengajarnya pakai hati, maka mudah diterima oleh hati, mudah masuk ke dalam. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa yang keluar dari dalam hati pasti akan mudah masuk dan diterima ke dalam hati. Eh, mbok paham mbok ora niki. Pokoke tugasku ngomong ya tak omongno, pancen aku ya ora wajib mahamno. Ya ana sing ket mangi gayane lek ngingeti aku mententeng tapi ora mudeng. Ora mesti kok mententeng tapi ora mudeng. Ana sing nemburi kae ketoke ya ora ngurusi klengak-klengok kaya wong bingung, tapi ya ora dunung. Tugasku ngomong wis tak omongno. Eh, pidatone kiai mbiyen karo kiai saiki penakan sing saiki yo
Apa mana ustad-ustad anyaran ini penak-penak enak pidato. Raukur penak-penak. Tapi maaf, asarnya kok hampir enggak ada. Menang ramene tok, menang gebiare tok, bar ya bar, wis ya wis. Enggak mampu menjadi wasilah turunnya hidayah. Enggak mampu membuka kesadaran umat dan masyarakat. Menang gebiare tok, menang ramene, sehingga bar acara ya bar. Enggak bisa membawa perubahan ke arah yang lebih baik. Kenapa kok kalah karo mbiyen sing sangat-sangat sederhana? Bedanya yaitu tadi kekuatan hati yang berbeda. Kula nate ndamel contoh, kiai biyen niku nek pidato munggah panggung, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, supados diridani Gusti Allah. Nek dalu salat tahajud nggih. Pun cekap semanten akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diomongi ngono tok jamaah 90% tahajud. Pidatone mek ngono tok. Nah saiki aku diundang ceramah nang pidatoku ngono, ya ora disangoni mek panitia. Ya ora ngarah diundang meneh. Sesuk diundang ceramah pengajian nih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, supaya uripe barokah, nek enjing sholat duha nggih. Pun cekap semanten akhirul kalam. Arep wis ana sing usul, nun sewu Mbah Yai, tahajute dereng saged nglampahi, ampun ditambahi riyen. Oh ya wis, lek ngono duhane ora sida sik. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ono ceramah kok ora sida. Biyen ono bocah nakal 20 cah ngelumpuk no kene iki ngarepe salon iki. Ciro lupat mono 20 cah nakal tok. Ngelumpuk dipidatoni karo Mbah Yai. 5 menit nek pidato dikongkon waras. Sesuk sing 19 sadar waras nakale. Karek sitok tok sing nakal. Nek pidato mek 5 menit sing 19 si waras. Sing nakal karek siji. Akhirnya cah 19 sing wis do insap sowan kiyaine. Matur suwun Mbah Yai. Kula sak geng niku lare kalih dosa nakal-nakal. Mantun jenengan pidatoni sak niki sing 19 waras. Kantun setunggal Mbah Yai sing nakal jere kiyaine. Ra popo, sing siji kuwi ben nggo isen-isen neraka kuwi. Neraka ya butuh isi kok ya. Mulane ngapunten ya menawa ana kadang BSHT sing mbuwuling nang wakal ra kenek dituturi ya bene wong go isen-isen neraka kok. Ngene ra diiseni ora murup nerakane engko kok ya. Lho bocah nakal 20 dipidatoni 5 menit sing 19 waras garis siji tok sing nakal. Saiki ono bocah nakal 20 dipidatoni Anwar Zahid 2 jam sesuk sing nakal dadi 21 mergo ketambahan sing pidato. Ya Allah ngapunten mulane cukup ora iki waktune. Donga sak donga niku nek berangkate teko kekuatan ati mandi. Wong sepo biyen iki dongane Masya Allah, kadang-kadang kalimat iki guyone wong. Tapi kok ampuh. Mergo nek donga ora mek nganggo lisan, ora mek nganggo cangkem, tapi nganggo ati. Iki sing nyambung dateng Gusti Allah. Coba to. Oh nambani loro udun ning nganggo upe lirung iki jajal. Waras kok ngono. Udun kok mentek-mentek ngono dicutekno upe lirung.
diusap-usap naudune lha dongane mek ngene bismillahirrahmanirrahim kidul kono ana semar gawe pundung upilku irung ora sida dadi udun la ilaha illallah muhammadur rasulullah dicutekno upil irung diusapno udune waras kok yo saiki kula nate praktek kok Bu aku tau udunen cilik udun semat alah tayang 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 adem panas rasane awak aku kok eling ning dongane mbahe mandi sore-sore iki tak waca bismillahirrahmanirrahim kidul kono ana semar gawe pundung upilku irung ora sida dadi udun la ilaha illallah muhammadur rasulullah tak cutekno upil irung kate aku pas mbeler dadi yo oleh akeh nek tak usep-usepno lho saestu sore tak suwuk esuke langsung udune iki manak telu dongane padha japane padha upile padha mandine kok ora padha ayo oh nambani loro untu ning ngene kok godhong pari godhong waloh ora mari tambah aboh kok waras ha nah, saiki misale dulure sampean loro untu ning suwuken nganggo donga kuwi ya ditapuk lambemu sing lara untu ora mek sing mbok suwuk tok tekan sing nyuwuk katut mung lambene ketapuk. Lho gek biyen ki duwe gawe Bu ya. Kok udan. Sedih to. Iki ora ya ora ana sing buah ki engko nek udan kaya ngene. Ora usah golek dukun, ora usah golek pawang. Metu nggawa botol danake nang gone langit sing mendunge peteng lelimengan kuwi. Langite ora sida udan. Udan omek sak uyuh jaran. Ngono ku ya kracak sauyah jaran terus terang kok. Aku tahu pengajian ini wayah serius-serius pembahasan udan Bu. Jamaah apa buyar to? Ya kaya ngene iki ra nek tendane. Aja bubar. Ayo ndonga bareng-bareng nang Gusti Allah. Tak jak Fatihah karo tabat ping telu. Alhamdulillah tambah deres. Lah kok kalah tabatku kok iso kalah karo sing langite ora sida udan udan omek sak uyuh jaran karena itu jantenano sama nek pengen suwe yang ngundang dhewe kok ya wong Karang Malang urung ngerti saiki hitungane iki per menit ya Allah maka hati manusia itu sangat menentukan bagaimana jadinya manusia itu dan yang dinilai oleh Allah memang hati innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum wala ila ahzabikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyyatikum. Kayak kok mantuk-mantuk ngerti artinya orang ngerti kok ngini-ngini bingung nih uang Allah tidak memandang tidak menilai wajahmu rupamu bentukmu bodimu enggak bukan bodimu yang gagah kekar tinggi besar kuning kulitnya sauntu-untune bukan bodimu yang imut yahut kepoi semlohai aduhai bahenol menol-menol semok kembelenok kemontok kementak kementak kemolak kekinyis kinyis mingis mingis mentong mentong moblong moblong denok denok debleng yang dinilai juga bukan wajahmu andaikan nilai manusia itu dari wajahnya semakin cantik semakin tinggi derajatnya sepurane wong Karang Malang orang ono sing klebu ayo sapa sing rumangsa ayu ngacung ra klebu andaikan manusia laki-laki itu dinilai dari wajah ketampanannya ra klebu sing ceramah ya ra klebu blas maka jangan pernah membanggakan gantengmu ayumu kuwi ra suwe mbak-mbake
sampean ayu ra mergo apa-apa, sampean ayu mergo sik enom. So nek wis tuwa ya kaya mburimu kuwi. Noleh to, noleh. Lah iya kaya kuwi. Lah kuwi sing dikit conto melok-melok noleh. Pancene sik enom sembarang-barange sik kenceng. Pipi sik ginyur-ginyur mindur-mindur, meling-meling glowing. Dodo mentek-mentek. Mesem yang mencut na wong so dilongkas nek wis tuwa emang ngengeh medeni wong ya. Pipi kempong untune ompong wis mengkeret kabeh dodo karek teng retok dadi nggone BH sing paling larang ya tetep brosot kewer-kewer ngono gelem ngono ora gelem ya ngono mbok tukono pengencang sing sak cepuk regane 5 juta tetep ndlewer. Lho ya. Lho apa sing arep mbok banggane iki lho apa sing arep mbok banggane? Sampeyan saiki gagah rungokno kadang sedulur pendekar-pendekar, pancen sik enom sampeyan. Sik kuat sampeyan. So nek wis sepuh aja kok nganti disengklang karo musuh keterak angin ning goling. Nggih mboten. Ora usah ngenteni sok sepuh. Saiki sampean sing rumangsa gagah-gagah. Ya Allah, sarapmu diuntir sithik tok karo Gusti Allah. Sarapmu diuntir sithik tok. Keple pisan. Zaman aku eling nggih pian Mike Tyson. Pas wayahe kuat-kuate Mike Tyson. Juara tinju dunia kelas berat sejati, penjelajah semua versi, sing IBF, WBA, WBC, kabeh juara duniane Mike Tyson. Arep tandingi ditunda gara-gara apa? Loro gusi. Gagahe kaya ngono. Ayo. Saiki sing rumangsa gagah-gagah ngapunten, sampean diuntir sarape sithik anae karo Gusti Allah. Entek jurusé sampean. Nggih napa mboten? Nek Gusti Allah ngersakno nek diuntir sarape sithik tok. Ngene. Sing kulino lambene bucat misah misuh wis ra iso misuh nek diuntir sarape cangkemmu cetik ngono tok kowe. Wis ra iso misuh paling karek saiki sik lancar urung diuntir karo Gusti Allah, diuntir sarape sithik. Yang ayo sapa sing kepengin sarung? Wakai sarungnya cap. Ayo, siapa sih kepingin sarung? Ayo, saya tak pilih. Kamu ya, kamu sini, enggak apa-apa. Nah, ya udah satu terus lagi kok gak ono sing warga gak ono sing warga sing warga rawani sing warga rawani ini gini gini sayang eh aku jaluk mikir bro jaluk mikir oh mikir ini sini ini. Halo, halo. Pegang. Pegang. Ayo, kamu namanya siapa? Hamzah. Hamzah? Ya. Kamu namanya siapa? Hamzah. Ya. Pakai mic-nya sayang, mic-nya dipakai. Ya, mic-nya sini. Kamu kok ikut naik ke atas panggung? Kamu kok ikut ke panggung ikut siapa kamu? Bapak. Di bapakmu yang mana? Yang mana bapakmu?
Yang mana? Yang pakai kopiah apa yang pakai belangkon? Pakai mic toh sayang. Pakai mic. Bapakmu yang mana? Niku. Yang pakai kopiah apa yang pakai belangkon? Belangkon. Terus yang nyuruh kamu naik panggung siapa bapakmu? Bapak. Ngomongnya piye ngomongnya? Mboten kertos. Jane, ayo melok bapak munggah panggung ngono. Nganggo mic. Hamzah pakai mic. Bapakmu namanya siapa? Suyadi. Pak Suyadi. Kamu ikut belajar silat apa enggak? Mboten. Oh, mboten. Belum. Belum. Sekolahnya kelas berapa? 6. Kelas 6 apa? SD. Kelas 6 SD. Oh, kelas 6 SD. Saudaramu berapa? 2. Kamu nomor berapa? 2. Oh, kamu yang nomor 2. Kamu pengen punya adik apa enggak? Boten. Boten. Ya ngomong, bapak aku mau adik, ngomong. Ngajinya udah ngaji Al-Qur'an belum? Sampun. Iki luar ngomongane. Mau ditakoni kok boten? 6. Sampun. Kamu pengen sarung? Nek gak nganggo mic gak takei sarung. Ayo le kamu berani gak? Ya udah, kamu gak berani. Kamu yang putih nih, yang putih. Kamu sini. Sini kamu. Nah, kene. Kamu nek kene ya. Anaknya pendekar kok. Kelemar-kelemer. Sing gagah kaya cah iki lho. Ayo, sing banter nek jawab. Banter nek jawab. Namanya siapa? Faiz. Ah, kon banter kok. Kurang banter mah namanya siapa? Faiz. Kurang banter. Pakai mic. Kamu namanya siapa? Faiz. Mic-e petno terus wis petno. Ora nek ketatap untumu. Ayo, cekeli mic-e petno sayang. Petno sayang. Namanya siapa? Faiz. Sekolahnya kelas berapa? 3. Miki ojo nang ngene. Petno nang kene terus Miki. Lah ngono terus. Sekolahnya kelas berapa? 3. Oh, kelas 3 ya lebih berani daripada kamu kelas 6. Mbah. Kamu ini kesini ini tujuannya kamu apa? Delok apa? Mau sarung. Hah? Mau sarung. Golek sarung. Oh, kamu kesini tuh gak niat pengajian, gak niat solawatan, heh? Petno. Halo, ancane mikir iki bosok iki. Bro, mikir ndek dibanteri, Bro. Nganggo mikir apa? Iki gak apa-apa. Wes. Kamu yang biar keras suaranya kamu. Kamu kesini berarti gak niat pengajian. Niat. Oh, niat. Niat, anjane operatore kurang canggih, woi, tor operator, volume. Kamu kesini gak niat solawatan? Niat. Nah, tadi kok katanya niat golek sarung? Mangkane sampean katok antok gak sarungan, mancing ben entuk sarung. Yes, gak apa-apa, Is, Faiz, gak apa-apa, tak paringi sarung, sarungnya cap apa? Sarungnya cap apa? Mangga. Kok ngerti nek cap mangga ngerti tekan ndi? Ana tulisane. Tulisane tak tutup wis. Ayo cap apa sarunge? Cap mangga. Ngertine tekan ndi? Yuru ana tak anu. Berarti kowe gak tau ndelok YouTube. Tau. Nganggo mic. Kowe ora tau ndelok YouTube? Tau. YouTube sarung cap mangga? Tau. Tau. Sopo? YouTube sopo? Hah? Lah jare YouTube cap mangga tahu. Ki sing pas sampean delok nang gone YouTube sapa? Sapa sing sampean delok? Anwar Zaid. Lah Anwar Zaid iki wong ndi? Hah? Ndi? Oh iki. Sampean tau delok nang gone YouTube. Ambek sapa pas kuwi? Dewe. Oh dewe. Nganggo HP-ne sapa? HP-ku dewe.
Oh, HP-ne sampean dhewe. Terus bagi-bagi sarung cap mangga. Sama neleng. Kan nenek kata-kata untuk sarung mangga. Ayo kata-kata untuk sarung. Kok sembeten enten iki lho. Sing diparingi sarung kan terus sarung mangga, bukan ngono. Ayo jajal. Eling to ora? Ora eling. Ya wis nek sampean niat selawatan iso selawatan ora? Hah? Gak apa lek. Gak apa lek. Sing apal apa sing apal? Wis ngene, doa mau makan. Ayo. Isin lek. Hah? Nek kok isin? Oh, doa ngising. Ya, ayo. Doa masuk WC. Ayo. Gak iso lek. Hah? Gak iso. Gak iso. Lah sing iso apa? Doa makan juga apal? Ayo doa makan, ayo. Isin aku lek, jir. Hah? Esmboh. Ayo kamu sayang, kamu baca surat-surat pendek, ayo. Yang kamu apal. Ayo Hamzah, aja kulhu pokoke. Aja kulhu. Aku sing nyekeli mike, kamu nanti cita-citanya pengen jadi apa? Pro player epet. Lha iki ya gara-gara YouTube ndelok Alip kuwi gara-garane terus pengen jadi pro player FF. Kamu enggak pengen jadi pendekar? Mboten. Kena apa kok ora pengen? Mboten kertas. Sembah, mbah anake sampean wis mbah piye Idi Suyadi. Kok sithik ditakoni kok iso mboten ngertos e. Kamu nanti pengen jadi apa? Pemain sepak bola. Wah, pemain sepak bola. Pemain sepak bola idolamu siapa? Cristiano Ronaldo. Wah. Ngene enggak apa-apa. Kenapa? Kenapa kok pengen jadi pemain sepak bola? Penak aja. Penak aja. Bayarannya akeh. Wah, Cristiano Ronaldo nomor punggungnya berapa? 7. Saiki melok klub apa? Al-Nassr. Oh, Al-Nassr apa? Sadurunge Al-Nassr. MU. Oh, gak. Real Madrid. Oh iya MU. Heeh. Sadurunge MU. Juve. Juve, sadurunge Juve. Real Madrid. Heeh, sadurunge Real Madrid. MU neh. MU neh. Sadurunge MU neh kuwi Sporting Lisbon. Masya Allah. Bal-balan apal tenan. Lo, Masya Allah. Ayo, Cristiano Ronaldo itu kebangsaannya mana? Portugal, wis apal. Bal-balan apal. Ayo, putranya Rasulullah yang laki-laki namanya siapa? Hah? Gak tahu. Khulafaur Rasyidin, 4 sahabat Nabi. Gak tahu. 4 pemain Real Madrid. Sergio Ramos. Pepe. Cristiano Ronaldo. Benzema. Ayo saiki penjaga gawang Real Madrid yang kamu ingat. Courtois. Pelatih Real Madrid saat ini. Ancelotti. Mulane macakmu kaya pemain bal-balan. Rasito tak kei sarung. Engko lek sido sarung apa ora? Sido. Lha engko nek nganggo sarung yo belum detino bal-balan. Ora lek. Hah? Tunggu salat. Hah? Tunggu salat karo ngaji. Oh, nggo salat karo ngaji. Ayo wis ora apa-apa. Wis. Lionel Messi saiki klub endi? Inter Miami. Inter Miami klub sapa? Inter Miami ku klub endi? Amerika. Saurunge Inter Miami? PSG. Saurunge PSG? Barcelona. Kebangsaane Lionel Messi? Argentina. Masya Allah. Top. Kylian Mbappe kebangsaan? Prancis. Nomor punggung? 7. Ngene iki lho. Makhluk zaman now. Ayo, surat Al-Isra dalam Al-Qur'an juz ke? Sembilan.
Vinicius Junior, pemain Real Madrid. Nomor punggung 7. Vinicius Junior kok 30. Oh, saiki nomor 7. Ha iya saiki nomor 7. Kebangsaan? Brasil. Brasil. Apal tenan. Apal tenan. Pamane Kanjeng Nabi yang gugur dalam perang Uhud? Enggak tahu. Ya, ya, ya. Yes. Muga-muga oleh syafaate Cristiano Ronaldo. Esnya nggak paringi sarung, cop. Suwon yolek, jere. Nah, aku nerapin bolek mulu kapan? Boleh nih, suwon lek, boleh nih. Eh, wes, nih tak kayak duit, tak kayak duit. Ya rasa akeh-akeh wong ngaji tapi nggih. Yang ngajine tok jus piro? Belum jus. Lek tekan napa ngajine? Iqra. Oh tekan Iqra. Iqra ini pemain bal-balan wis apal kabeh ya. Masyaallah. Toni Kroos kebangsaan? Gak tahu. Ya ya gak ro saiki ya wis tanggap terus ya. Wae bulekmu ya kacamataan. Mboten. Mboten. Ibuke sampean teko mboten ibuke sampean? Teko. Endi ibuke sampean? Endi? Ilang wis biar. Sampean omahe endi? Endi sing ibuke? Sing endi? Kudunge piye kudunge? Kudung itu lho. Kudung abang kae? Mboten, itu. Sing pundi? Kudung coklat kae? Nggih. Oh, kae. Biyen sampean nyidam apa piye? Nyidam bal ya paling pas kaya hamil. Nyong tak paringi iki. 50.000. Wis ngono tok. Wis, matur suwun, Lek. Matur suwun, Lek. Ya, Jong, ya, nggih, ngaji sing pinter nggih. Nggih. Pun, lenggah, wes, nang lungguh. Nyanyi apa solawatan? Ayo nyanyi apa solawatan? Solawatan. Solawatan, gih, ayo solawatan. Oh, bapakmu isin sampai medun ni leh, dulu. Ayo wes, aman bapakmu serenek. Ayo solawatan. Sing sampean napal. Mboten apa? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Lho kok ngene-ngene tok. Ya Allah, gak hafal to sayang. Ayo wis iki maca surat pendek kul a'udzu birabbi nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbi nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Nah, bapaknya pendekar sampean anake dadi kiai. Pengen dadi kiai mboten? Nggih. Pengen. Kene apa kok pengen dadi kiai? Ben terkenal. Nek wis terkenal terus sampe apa? Gempon nak, pun tak paringi sarung, nggih. Sangu. Lho kok sampean iki dikokon selawatan ra gelem kok nyuwun sangu. Sangune njaluk Pak Suyadi kae lho. Kon selawatan ra gelem. Plungkar-plungker nyuwun sangu. Tak paringi sarung. Ayo sepon sarung mangga. Ayo ngomong. Sarung mangga. Sarung mangga, sarung saya, wes ngene. Sarung mangga, sarung saya. Jan tenan. Suyadi, Suyadi. Pun, mung tak paringi dhuwit aja kena bapakmu.
Tak paringi. Pinter nggih. Ngaji sing pinter nggih. Ngaji sing pinter nggih. Waduh iki wektune ora nyukupi. Bapak Ibu para jamaah, dadi ati niku ngopo ngadegno kene? Wis salim. Ya Allah. Nganjuk, nganjuk. Allah ya Karim, yo ngawi, ngawi lali aku. Yo ngawi. Lali kok. Nah, sarungnya masih satu, cewek, cewek. Sik, tak terangno sik. Loh. Yo mergo ati kuwi. Nabi Adam dimulyakno karo Gusti Allah. Karena apa Nabi Adam pinter noto ati. Bu. Bu. Lho nganti ngalahne mola kalih ngalahne sedaya para malaikat. Nabi Adam niku rendah hati. Mula menungso niku bakale saka tanah. Tanah inggone nang ngisor. Nggih napa mboten? Ayo sampean nembantah. Tanah gunung kene nang dhuwur. Tanah gunung ketoke nang dhuwur nek mbok unggahi tetep nang ngisormu. Tanah inggone nang ngisor. Tanah itu rendah. Manusia diciptakan dari tanah. Ini filosofinya agar manusia punya karakter kayak tanah. Apa itu? Selalu di bawah. Wong iki dikongkon ngrendah namanya tawadhu, rendah hati. Lho kula nate nerangne ngeten iki ana sing bantah. Lah wong kok dikongkon ngendhek terus nggo kalah-kalahan. Justru wong rendah, justru wong ngendhek ora kena dikalahke. Enggak bisa diserang oleh kekuatan apapun. Mergo apa? Sak ngisore terus. Diantem ora kena wong sak ngisore. Dikampleng ora kena sak ngisore. Ditendang ora kena sak ngisore. Disaduk sak ngisore. Wek. Ora kena dikalahne. Wong rendange malah ora kena dikalahne. Mergo apa? Sak ngisore terus. Mbok dijotosi, dikamplengi, dikeplaki, diantemi. Ya aman ora kena wong sak ngisore ya. Anane diantem kena mergo nyengongo. Mbok paham mbok ora? Halo. Nek mergo tanah niku ngrendah, didegidek ya manut. Mula tanah niku saya suwe regane saya larang. Ten pundi mawon tanah niku regane tambah suwe tambah larang. Sampeyan nek iso duwe karakter watak kaya tanah, regane sampeyan tambah suwe tambah larang. Derajate sampeyan tambah suwe tambah larang. Lah nek iblis kuwi bahane teko geni. Geni bulat-bulat dia kepengin membumbung tinggi, pengene dhuwur wae geni. Mulane ngerusak. Takabur, sombong, rumangsa dhuwur ae geni. Woi. Apa ana geni bulat-bulate mengisor? Paham ora to wong-wong iki? Lho, malaikat mawon sik mamer-mamer ketasbih. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Nika nalikane Gusti Allah ndhawuhi para malaikat, wa in qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifah. He para malaikat, aku arep gawe makhluk anyar jenenge menungso. Pasrai ngatur bumi, tak dadekno khalifah ning bumi. Malaikat protes, nyapa to Gusti kok gawe malaikat barang? Damel nopo kok damel menungso barang Gusti, jare malaikat ngono. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Nyapa Gusti jenengan kok damel menungso, gek jenengan salap ten bumi menungso niku senengane para padu, senengane gegeran, senengane tukaran, suka pertumpahan darah, ndak perlu. Cukup kami para malaikat. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kami para malaikat selalu bertasbih memahasucikan engkau. Mbok kula mawon malaikat sing diserahi ngatur bumi. Lah mergo malaikat mamer-mamer ketas bae. Sok rumangsa suci, rumangsa bersih didukani karo Gusti Allah. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Jare Gusti Allah, malaikat, aku lebih tahu tentang apa-apa yang kamu tidak tahu. Aku luwih ngerti apa-apa sing kowe ora ngerti.
Lho mergo malaikat merasa suci hati. Mamer-mamer ke tasbih. Apa mana iblis? Sombong. Dikengken tunduk ten gene Nabi Adam, ken sujud ning Nabi Adam, iblis ora gelem. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ya Allah, kau ciptakan aku dari api, kau ciptakan Adam dari tanah. Api lebih mulia daripada tanah, api lebih baik daripada tanah. Moh kula ken sujud nggone Adam, moh kula ken tunduk nggone Adam. Rumangsa sombong, rumangsa luwe apik, mula iblis dilaknat saanak putune dadi intipe neraka. Lah nek Nabi Adam rak mboten, rendah hati. Ngakoni salah, ngakoni dosa. Rabbana ya Rabbana, sareng-sareng. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Rumangsa zalim, rumangsa kathah salahe, makane diwelasi Allah. Ki Adam karo iblis iki asline padha-padha penduduk swarga, padha-padha ditokke teko swarga, diusir teko swarga, ning mergo Nabi Adam rendah hati dikembalikan ke surga. Iblis tinggi hati, sombong, maka saklawase ra iso mlebu swarga, neraka saklawase tekan anak putune. Masya Allah. Maka jadi orang itu jangan sok suci hati, jangan merasa bersih hati, apalagi tinggi hati, karena itu bikin sakit. Jadilah olah orang yang rendah hati, pasti menarik hati, sehingga banyak yang jatuh hati. Nangel nggih kata-kata ngene. Mulane ya pengen murah ya ketua RT-mu kon ceramah kok. Ngeyel baleni, jadi orang itu jangan sok suci, jangan merasa bersih, apalagi tinggi, karena itu bikin sakit. Tapi jadilah orang yang rendah, pasti akan menarik sehingga banyak yang jatuh. Kono penak karek hati, hati, hati. Sing gawe kalimat iki yo kentekan yo. Nah, supaya jenengan termasuk orang yang menarik hati, banyak yang jatuh hati, Allah pun jatuh hati, malaikat jatuh hati, semua jatuh hati kepada penjenengan. Salah satu caranya infak, sedekah itu amal paling dicintai sama Allah. Insyaallah ini kadang sedulur akan ngemis. Ada permintaan dari panitia infak panjenengan sedoyo. Alhamdulillah niki sing ikhlas-ikhlas mulai awal bahas bab hati, karena memang ini acaranya persaudaraan setia hati kok. Bahas bab hati, panjenengan yang masih teguh hati menunggu acara sampai selesai, sampai doa, insyaallah termasuk orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Sing ra kuat atine wis do mulih sik. Kerasa nek arep dijaluki infak. Mulane mulih dhisik, ora kerasan manggon suwarga. Nek jenengan iki termasuk wong sing betah. Padha-padha ora betah ya aku, jame wis wayahe. Ayo, ayo dulur. Satu dua lagu selawat jenengan kalih kadang-kadang monggo panitia, monggo. Pundi panitiane? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ayo terus won sedayanipun ranten iki wekdal sampun jam 12 langkung 15 menit. Kula tasih dipun rantos wonten ing Padas. Estu nyun. Endi? Pundi? Iki sing Padas sing mriki nggih. Oh, sampai keliru kula. Niki sarunge tasih setunggal Pak Lurah, monggo kagungan panjenengan. Nggih. Pak Lurah aja sarungnya cap mangga, masa kamu enggak sih? Sarung mangga, sarungnya apa anja? Gak sarung mangga, gak bahaya ta? Matur suwun Pak Lurah, matur suwun, matur suwun, matur suwun Pak Lurah. Nggih, mugi-mugi maslahah, manfaat, barokah. Estu selepet lan khilaf kula nyuwun agungipun pangapunten. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi fidli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin allahumma salli 'ala sayyidina muhammadin 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala qali sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma tafarruqan min ba'di tafarruqan ma'suma allahumma la tad'a 'alaina fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la karban illa nafasahu ibn ila satarta wala maridan ila syafaita wala jahilan ila alamta wala dhallan ila hadita wala mu'azziran ila yasarta wala maqsudan ila hasulta wala du'aan ila sajabata wala faqiran ila aghnaita wala daynan ila adaita wala hajatan hawajidin wa dunya wal akhirati ila qudaita yasardaha yasir umurana ya Allah wa syarah sudurana wa akhtim bisalihati amalana Allah ma'asina qibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizid dunya azabil akhirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa qina azaban nar wa qina azaban nar wa adkhilna al jannata ma'a الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين العفو منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته